Aja dek gini. Ya. Sing berapa kentang mateng ya. Lah iya pintu mateng. Ki ngampir neton jerekmu. Lah mang esuk yo. Piye? Masih radang apa sing kok mam? Mam sego. Kok isih segone sego dingin kae. Nah iya. Gedhi. Kok mulai poli tak ungake kok apa janganmu ya Jali. Poli, Bang. Iya iki, janganmu apa Mbah Herman? Alah ora kelan. Weh, terus kok gimana apa? Jangan dak anu kae. Tidak anu kae. Iya. Apa? Blondo. Blondo. Jangane blondo. Mbah. Jangane blondo. Mbah. Jangane. Terus yang penting wareg ya, Mbah. Penting Wareg. Wareg ritek. Mangane kok enak-enak. Lah iya, lah ra enak ya ora mangan, Mbah. Wong urip pisane kok dadak mangan ra enak lho, mangan sing enak lho. Urip pindho ping telune ra geger. Lah iya, mangan pisane kudu sing enak. Ya sembarang enak. Barang-barang enak penting awake sehat. Mangan enak lah saja ora anu yo. Lah iya wis ki ndang ditengne, ndang disumet sas.